Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillah Alhamdulillah Salatu wassalamu ala rasulillah Wa ala alihi Wa ashabihi Wa mawala Amma ba'dah Sadatinal ulama il-afadil al-a'iza Wonten bangarsani pun poro alim poro kiai Sesepuh dalah pini sepuh Engkang dahat kina pekten. wabil akhas na khusul akhas panjenenganipun bapak kiai muhaimin panjenenganipun bapak kiai durrahim panjenenganipun bapak kiai mustaqim panjenenganipun bapak kiai muhammad Dalah Ahinal Karim, Ustad Mukhtaram, ugi Ahinal Karim Ustad Munir landayya porkiai ingkang sumorawuh, ingkang boten waged dalam sebat asma karimipun setunggal boo setunggalipun, ananging saestu estu, estu boten ngirangi raos hormat lantak takzim dalem dumateng panjenenganipun sedoyo geng pangemban pangembating projo satrianing negari noninje bapak roi koryah utawi bapak kepala desa lan sedoyo perangkat perangkatanipun ingkang saestu estu rinten dalu kita derei punopo ingkang dados program programipun jajaran kepengurusan jamaiyah nahdotul ulama' Surriatan Auutanfiatan Seday ingkang Kalo muliagen para panitia pengajian dalam rangka halal bihalal Madin Tepeki sedaya ingkang Kalo banggaken para Rawo, hadirina wal hadirat rohimakumullah buatan kata lupen dumateng grup hadroh nopo jenengan ini mas hadroh nopo ah ha? hadroh madrasah jenenge hayatul hidayatul mubetadiin ingkang tansah cina keting mana panci personil sekedek ngoten niku oh, oh. <tipati> alhamdulillah wa wonten ing kesempatan siang sonten menika kula panjenengan waget sareng-sareng hadir waket sareng sareng makempal manunggal bertatap muka bermuajahah wonten ing panggenan ingkang sae dalam rangka ingkang sae noninjeh pengaosan halal bi halal Senajan nek tak sawang saka ngarep mriki niki ibu-ibu niku kathah boyok-boyok sing wis mulai do pegel. Nggih Oh dereng. Wis akeh bokong-bokong sing wis mulai do panas. Nggih Mbak. Sampeyan wurung wong gek entes le jagong ngono. wis akeh meripat meripat sing wis mulai do ngantuk kayak mburi usono teklak tekluk kayak kok boten nopo nopo kita kempal insya Allah setunggal jam mugo mugo anda dosno sababiah kulo penjenengan pikanto ilmu ingkang manfaat ilmu ingkang maslahat ilmu ingkang barokah Allahumma amin solawatan riyin ke wong ono hadroane Ya Allah Gusti ku la nyuan kesang ya allah gustiku la Benjang peja husnul khotimah monggo sallallahu sallam ngei padahlan sugur dunya akhirat binaringan mamor monggo sarang wonten tumor Nabi Muhammad. Ibu tanglet suara nikulo kali vokal rebana saya pun bu saya vokal rebana nengge Rapopo aku ngalahan ibu-ibu sing derek solawatan tak dongake ki rezeki nilancar awa sehat putra putri salih salihah amin sedane husnul khotimah bapak-bapak sing melu shalawatan ya tak dongake Pak muga-muga bisnis lancar amin kreditane cepet rampung amin liamin seru nek kreditan utange cepet lunas Nah, ngeto iki kakehan utang doa. Para rawuh ingkang kawula mulyaaken. Ngaji dalam rangka halal bi halal. Halal bi halal niki stunggalipun budaya. Kabudayaan bersilaturahim. Kebudayaan saling anjang sana, kebudayaan saling maaf memaafkan. Niki halal bi halal, mulo halal bi halal ki ananiomong nang Indonesia bu ting timur tengah mawon. boten wonten halal bi halal nang mesir nang yaman maroko boten wonten halal bi halal bahkan teng negara tanggone awak dhewe bu kaya malaysia singapur brunei darussalam boten nonton halal bihalal sing ono halal bihalal kio mungting Indonesia mbah sing ono halal bihalal kio ning temanggung sing ono halal bihalal ki ning telahap alhamdulillah do ngapuran ngapu Mula Ramadan wingi awak dhewe dong lampahi siyam. Niki sing rawuh wingi ya dodho kabeh Bu. Dodho siyam sedoyo mboten. Ngapusi nek empo ya poso. <laughs> nek bapak-bapak yakinlah mesti poso kabeh. Poso Ramadan. Siang awak dhewe do ngeker sangka dahar diarani poso. Bengi awak dhewe do nglakoni salat tarawih. Lebar traweh do anake tadarus tilawatil Qur'an. Ditutup sadurunge bodho nganggo zakat. fitrah dongane awak dhewe muga-muga pasane trawe ta zakat fitrahe dados sabab ya ghufirallahu ma taqaddama min dzambi bakal diampura kabeh dosane kalih Gusti Allah. Amin. Allahumma amin. Puasa Ramadan menghapus dosa. Salat Tarawih menghapus dosa. Tilawatil Quran tadarus menghapus dosa. ditutup nganggo zakat Fitra ngers bondne kula penjenengan. Pasa Ramadn menghapus dosa ning dosa sing Dingapura dening Gusti Allah. Kesalahan sing iso Dingapura lantaran pasa, Kui dosa sing langsung kalih Gusti Allah Nek dosa marang sak padha padha menung somba Gusti Allah dereng kersa paring pangapura Nek dosa karo sanak sedulur, dosa karo tangga teparo, Gusti Allah dereng kersa paring panga pura sakurunge menungsa karo menungsa Kiha ketemuan sakurunge menungsa karo menungsa Kiha kepedokgadok njuk ngapuran ngapu Niki diarani halal-bi halal bihalal. Sa'wisedo kumpul ngapuran-ngapuranan Basane wong telahap ujung-ujungan Baru gusti Allah paring pangapura Hablum minallah di ngapura Hablum minannas di ngapura Awak dhewe melebu wulan syawal Yulat tu alal fitrah bakal di ngapura kabeh dosane lir kadianing bayi sing nembe lahir babar pisan ora nggawa dosa alhamdu tak takon Bu niki sing rawuh ibu-ibu ndak ya sing ora dosa Dosa kabeh ta Bu? Bapak-bapak sing rawuh lak yodong dong lakoni dosa ta Pak? Nggih. Aja meneh kok wong biasa. Wong gek kiai mawon Mbah. Kiai sajae nggawa pecis mereke ya larang. Awing regane niku satu 130.000. Wong pecis kiai kok ndo. anek BPC si Pak Muha inimerk apa <tuh -tuh> Masya Allah le nggo jas rapi lego sarung Masya Allah ketok ketoknek rani dosa e jebol- jebol kiai iki nek rapas karo tumindae dadi gudange dosa mbok gedhe omongane karo tumindae ora padha, malah dadi gudange dosa. kiai mawon isa nglakoni dosa. Kyai mawon isa duwe dosa. Apa meneh sing ora kyai luweh dosa meneh. Nggih napa mboten? Lho, ting priki niki. Sing dadi petani, tukang macul ya isa gawe dosa. Wong macul penak-penak kok ndadak nggak cui galengane tangga ana parabu Onten wongi iya melu ngaji <laughs> Ya pancen komplit telahap nih sing dadi tukang ngarit ya isa nggawe dasa tukang ngarit penak-penak kok ndadak nyasak nyasak sukete tangga ana parabu. Percaya wong telah api komplet Sing dadi wong weda, cok nyentak-nyentak sing lanang, merenguti sing lanang, mecuconi sing lanang ana apa ora? Nah, iki sing paling oke. Okay. Wonge ya ana. Wonge ya teko. Nggo kudung apa? Nah, kayane sing ngarep ki Masyaallah. Dosa <tuh> so, napa no, mboten? Dosa. So. Buri kono ana no sing omong, "Aku ra nyentak-nyentak sing lanang. Aku ra nyeneni sing lanang. Aku ra mecuconi sing lanang." Ha iya, sampeyan wis rondo kok iya. nek wis rondo ya wis lewa Masya Allah Sing dadi pedagang Yocok cok ngelongi tim bang. Sing dadi pejabat senengane korupsi dosa napa mboten? Dosa. Niki dosa-dosa sing disengaja. Ya ana dosa kuwi ora disengaja. Sing cok nglakoni dosa sing ora disengaja ki akeh-akehe wong wedok-wedok. Percaya ora percaya niku Bu. Wong wedok-wedok ki janji lebar asar sore-sore nika to, Mbah? Jagongan nang ngarep omah wong limo. Mbok gede Juwaria, Mbok gede Komaria, Sriatun ngatiem. Karo sapa siji meneh? Hah? Sarjiyem. Ha wong limo kuwi. Jagongan nang ngarep omah ha Ora sah nunggu sak jam. Ora sah nunggu setengah jam, 5 menit mawon Setelah telah api kena kabeh rata lidis. Kene ngomongke Mbok gede Juminah. Mbak Juwariah ngerti ora apa? Wingi ki Mbok Gedhe Juminah nganake kajatan, ngrabekke anake. Wah, jan lemas sang panggung gedi banget. Ling masang tratak ya amba banget, miwah pokoke acarane ning ya kuwe sing gawe lemper ki emprit emprit Ana <tuh> oh no, apa Bu sing cok kok ngono ke Bu? Onten no, apa mboten? Oke, okay, wong telahe komplit. Ngono <tuh> ki pinggire ya jawab mbok gedhe. Ora trimo lempre samprit emprit, wedang teh iki jan anyep njejes persis kaya uyuh jaran. Ana oh, no, sincok kaya ngono kuwe. Dosa napa no, mboten? Dosa. Mula dosa-dosa sing disengaja, dosa-dosa sing ora disengaja iso dingapura kapan awak dhewe do ujung. Silaturahim ikrar ngapuran ngabu ranan Doane ilang kabeh lir kadianing bayi sing nembe lahir Alhamdul Lila teluk jam bisik kok wis jam setengah sanga sane kibu Masya Allah Sawise Ramdn sakise wulan syawal Mulombahdur Tegal rejo niku nate dhawuh Bu singing diarani Syawal yakuwi maknane peningkatan Peningkatan kualitas ibadah peningkatan kualitas sosolate kula penjenengan. peningkatan lengawula dhateng Gusti Allah niku maknane syawal mulakno taun-taun wingi sadurunge poso ibarate awak dheweke nggo klambi nganggo napa Bu klambi sae kabeh niki isi watu sing nang dhuwur kene ana kerikil 10 Nang kene krikil sepulo nang ngisor krikil sepulo, ngisor sing tengen krikil sepulo, nek ngadeg abot no pemboen Bu abot. Begitu ditabrak pos, ditabrak traweh ditabrak tadarus krikil-kriil pembeban awak niki rontok kabeh. Mula-wulan syawal ibarate wong nganggo klambi klambi sing resik orang ngesainapa napo, nek gawe ngadeg enteng mboten, enteng. Mula anger ana wong kui barsawal lebar Ramdhon kok sregep lengi ibaa. kok sregep le jamaah nindakake nek posone ketompo Allahumma amin sing biasane salate gotang-gotang lebar ramadhan kok salate ajek salate istiqomah niki nindakake nek posone ketompo Allahumma Sing biasane karo tangga teparodha congkrah ora rukun lebar Ramdhon syawal kok terus dadi rukun Dadi apik iki nandak kenek posane ketampa Allahumma Amin Niki maknane syawal muga-muga awak dhewe meningkat ibadae, meningkat salate meningkat rukun keluargane Allahumma amin Salam ala Nabi Muhammad sing nomor kali sejarah halal bihalal awak dewi ora trimo ngelakoni halal bihalal ya kudu ngerti sejarah halal bi halal. Sejarah halal bihalal niku dimulai sewu sangangatus patang puluh walu 1948 bu tak takon Indonesia merdeka nih tahun piro pinten tahun piro mbak Indonesia merdeka tahun piro sampai yang nang di kod. Bienang sekolahan niku diwararahke Indonesia Merdeka Niku tanggal 17 Agustus600 patang45 3 tahun berlangsung tekan 48 keadaan Indonesia Niki dereng sepenuhnya damai asih kathah demo-dimu -demo ting pundi-pundi ngantos Jawa Barat Jakarta ana wong jenengane Karto Suwiryo Karto Suwiryo niki usul karo Bung Karno Bung Karno ana apa Mbah Karto Niki sing biyen melu perang memerdekakan Indonesia niki lak kathah-kathe wong Islam sing do tentara, sing do gerilya, sing do dadi Hizbullah niku lak kathah-kathe wong Islam to Bung Karno. ayo iya pancen. Ha usul Sakwise Indonesia merdeka, pripun carane Indonesia niki digawe negara Islam? Sing usul Sintenbu Karto Suwiryo. Begitu krungu kabar Indonesia ra digawe negara Islam, Sangking pergerakan Sulawesi demo karo Bung Karno. Bung Karno nek Indonesia iki arek digawe negara Islam, Arak digawe negara yang berlandaskan syariat Islam, wong-wong Sulawesi siap keluar dari Indonesia arek gawe negara Kristen Sulawesi. Lot sangking Bali ana demo meneh karo Bung Karno. Bung Karno nek sios Indonesia niki ajeng didamel negara Islam wong-wong Bali siap metu saka Indonesia arep nggawe negara Hindu Bali kabeh niki durak metu saka Indonesia Bu nek Indonesia rak digawe negara Islam Bung Karno wektu semono mumet Bung Karno wektu semono bludrek, Bung Karno pusing tujuh keliling. Akhiripun, Sangking memeti Bung Karno, Bung Karno soan Mbah Wahab Hasbullah. Sinten Bu, Mbah Wahab Hasbullah. bahwa Hab Hasbullah Niki satu diantara pendiri Jam'iyah Nahdlatul Ulama NU Gondewe Niki bahwa Hab Hasbullah selain alim babakan syariat bahwa Hab Hasbullah selain alim ilmu keislaman juga Mbah Wahab Hasbullah sosok negarawan sejati. Mbah Wahab Hasbullah niku sangking pintere bisa ngarang lagu kanggo NU sing paling terkenal. Judule Ya Lal Wathon Ya Lal Wathon. Mulane Ya lagu NU sing paling viral Thomas. Mas? Muasek dinyanyike nang di papan Ya lal waton, ya lal waton, ya waton Hubbul waton minal iman Semangat boten nyanyi ngono kui Semangat Niki karyane mbah wahab hasbullah Waktu semono kui pak Zaman londo Neono lagu Kok isi ngelek-elek londo Ne ana lagu ko isine merangi londo, Wii karo londo sing nyanyi dipateni bah. Karo londo sing nyanyi ditembak mati. Ne ana pencipta lagu nyiptake lagu ko isine ngalo-olo lodha, isine nglawan kal londo, sing nyiptakke lagu ditembak mati karo wong londo Niki kejeme wong Londo Bu M bahwa Ha Hasbullah wektu semono faham iki nek ngarang lagu Jawa Londo mesti ngerti iki nek ngarang lagu Indonesia Londo mesti ngerti Mmbah Ha Hasbullah ngarang lagu perjuangan, nganggo bahasa Arab wong londo ora ngerti wong londo ra mudeng ora paham Bu Mula gandeng wong londo ki mudeng bahasa Arab lagu ya lalwaton nyanyike nang ngarepe londo londo i malah guyang-guyu guyang-guyu karo glegas-gleges wah apik ki selawatane apik ki selawatane Ora mudeng bahasa Arab. Padahal isine ya Lalwatun iki perjuangan. Ayo wong nusantara lawan Londo, pateni Londo, gempur Londo, isine ngono kuwe. Ning gandeng nganggo bahasa Arab, Londo ora mudeng. Dinnyanyike ngono Londone mantuk, mantuk. Yo yo, apik apik. Masyaallah. ini kejeniusan ini kepiaweyan, ini kepandean sosok kiai yang bernama Mbah Wahab Hasbullah Bung Karno matur kalih Mbah Wahab Mbah Wahab Indonesia nikilak lak nembe mawon merdeka Mbah Wahab tapi masyarakat orang jomuni seneng. Ora njomuni do gembira, ora gekap gempitaning kok malah do geger mawon. Sing Jawa Barat Jakarta pengin gawe negara Islam, sing Sulawesi pengin gawe negara Kristen, sing Bali kepengin gawe negara Hindu Buddha sak panunggalane. Niki njuk dos pundi Mbah Wahab, dos pundi solusine? bahwa Wahab terus dawa ngene wae Bung Karno kae wong sing geger-geger kae lumpuke dadi siji nang istana negara. Kando kumpul, kando guyub ngrembug tentang Indonesia. Lebar ngoten Bung Karno niku tasih dereng saged Mbah Wahab ngumpul kepianun tokoh-tokoh nusantara Niki ewet mbah Wahab ngumpul ke tokoh-tokoh penting sa Indonesia Niki mboten gampang mbah wahab, kedah onten acara sing menarik kedah mawi acara sing hebat aku lo banget acarane nopo mbah Wahab bahwa habdawwe enteng mawon yang ini Bung Karno teko diaturi acarane dijuduli halal bi halal Masya Allah lah tahun 48 halal bi halal ini kudiana nang istana negara, panitiani langsung Bapak Presiden pertama Indonesia Bung Karno Jadi Bung Karno ini panitia pertama pengajian halal bi halal. Sing nyiptake halal bi halal Mbah Wahab Has Buloh Alhamdulillah. Lila, mulo ayo bareng-bareng halal bi halal dilestarekake ake, insya Allah sak mangke oleh barokai Mbah Wahab hasbullah, amin Allahumma, amin. Lo jam dice ah. Engkok wis rada wengi niki Bu. Kopi susune urung munggah to niki? Ara donggahke ora to, Mbak? Napa? Oh, susune gek diperes mawon. Ah, sampeyan ngejawab kok ya sak-sake to, Mbok gedhe. Shollu <coughs> alannabi Muhammad. Jan-jane iki wis ana to, Mas, nang tiga Tok munggah lho, Bu. Nggih, e, alhamdulillah. E, Nggih. Ni ngombe to, Oh sing ono gek kopine tok. Susune lewuru. <laughs> oh niki. Ah niki susu alami nek niki. Ah ra wani-wani. <laughs> Sallu alannabi Muhammad. Ngaji kalih kula alon-alon asal kelakon guyon-guyon sithik penting ora ilang ngajine nggih Bu nggih. Sing nomor 3 syawal iso dimaknani syukur. La insyakartum syakartum la aziidannakum wa la ing kafartum inna adzabil syadid. Gusti Allah niku dawuh sing sapa wonge gelem nyukuri nikmatku. nikmat apa wae gelem bersyukur dawi Gusti Allah la azi danakum yekti ingsun bakal nambahi nikmate beribu-ribu nikmat Allahumma amin ning kapan awake dhewe wis diparingi nikmat karo Gusti Allah Ya diparingi sehat, rejekine berlimpah, ning ora gelem bersyukur. Dawe Gusti Allah, inna adhabi lasyadid. Adabe seksane Gusti Allah abot banget. Nauzubillahi min zali. Niki sedaya sing rawuh do sehat kabeh, Bu. Sehat sedaya mboten? Sehat, alhamdulillah. Percaya nek sehat um, wong sampeyan rene dorang ora infus to niki. Hayo do sehat kabeh, alhamdulillah. <tuh> Ning ana kenikmatan niku sing kadang awak dhewe niku lali, Bu. Kadang ana kenikmatan sing awak dhewe niku leno Lali le bersyukur. Napa niku nikmat awak dhewe dadi wong Islam sing urip nang Indonesia. Masya Allah Bu, nek dilaras-laras, nek dirasa-rasa, nek digalih galeh seneng-senenge wong urip Islam Iki kapan urip nang Indonesia. Indonesia niki negarane aman. Negarane adem ayem gemah ripah loji nawi. Alhamdulillah. Indonesia niki negarane subur. Tanae apik, tanae humus. nandur nopo mawon tukul gih mboten Indonesia opo opo ditandur nang lemah Indonesia niki tukul bu Masya Allah mula nombien kiono penyanyi terkenal jenengane kus plus nge bu nge kiono nyanyian ngeten niki nek sampian jih kelingan orang bilang tanah kita tanah surga tongkat kayu dan batu jadi tanaman. Ngoten to, Bu? Tasik kemutan mboten? Tasik. Niki lagu menceritakan tentang Indonesia. Bahwa Indonesia niki negarane makmur, negarane subur. Ing e atas tongkat ditandur nang lemah dadi wit-witan. Nggih napa nggih? Wit nopo Bu? Wit napa Pak? We jendal. Jendal iki lak tongkat to Bu? Ceblokke nang lemah dinteni pirang wulan bedol ana jendale mboten? Dadi wit-witan mboten? Godhonge dadi kuban jendal. Mula senenge cok diurap to, Mbak? Urap kuban jendal. Wah enak banget. jatai madang tek sak piring kok lawai ku banjir urap wah telung piring tatas kok masya Allah tanah subur Indonesia niki lemahnya luas Indonesia wilayah luas dari Sabang sampai Merauke dari Pulau Nias sampai Pulau Rote Indonesia masya Allah Indonesia niki Agamane ya pirang-pirang saling rukun satu sama lain. Agama sing paling okeh niku Islam. Nggih Bu. Lebar Islam terus ana agama Kristen. Lebar Kristen terus ana Hindu. Lebar Hindu terus ana Buddha. Terus ana meneh Konghucu. Ngerti Mbah Konghucu? ana malah nang daerah perkampungan ki ana agama darma gandul. Ngerti dharma gandul? Gandule nggon Mbah Darma ngono ae. Masyaallah, nang pucuk mboyo lali ana agama Gejawen. Terus nang pucuk-pucuk gunung ana aboge nggih mboten? Ngono ki diarani alif rebu age ngono Kulon nate pengajian ting kabupaten Brebes, ngerti Brebes bu. Kulon Tegal, Kulon Pekalongan, Brebes niku pengajian ting beriko kulon. Darani aku ingin ngaji, nang telah hap trok nopo, tekan kono-kono. Darani po konjo. Kulogi tekan telah hap nih ora. ah dan alu ngrah mangkat nang telah hap ini orang sampean kita anggap you my friend <laughs> ngerti you my friend memburi um, ada sing jawab I don't know <laughs> Masya Allah kalau ngaji nang brebes niku diceritani karo wong kono Gus brebes niku tahun-tahun yang lalu teng daerah Losari perbatasan Jawa Tengah Jawa Barat iki ana agama anyaran kula diceritani wong mriku agama napa niku Pak agame ne Gus jenengane Jasun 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 agama napa agama Jawa Sunda apa ya Pak agama Jawa Sunda nabine jenengane Tukimin Nabi kok tukimin jalan mbok gede Anak ngondewe lah Nabi ini lah api banget Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu alaihi Wasallam Kono Nabi tukimin Ojo meneh dadi Nabi wonggek Dati kiaiwe kurang porem Pengausan Akbar Ngaturi Simbah kiai haji Tukimin Wah, Aura porem banget Anak enggon kanjeng Nabi Muhammad solawati yo oh penak karo wong hadroan bocah bocah hadro malam Jumat ya Habib ya Muhammad penak banget rungok ke nang ati krenyes krenyes nang ati penak ge bunge ajal Muhammadi genti Tukimin ya Habib ya wah ora cocok banget ah. Masyaallah. Ning arah kapakno kapak wong niku agamone wong, kepercayaane wong sra awak dhewe duwe landasan Lakum dinukum waliadin. Agamamu agamamu, agamaku agamaku. Sing rukun aja gontaan niki sistem keislaman awak dhewe teng mriku niku sing nomor 3 nang apa dhewe kudu bersyukur dadi wong Indonesia sing agamane Islam ora kabeh wong Islam sak ngalam donya bisa bejo kaya awake dhewe Bu jajal ndelok luar negeri nika ana negara Yaman Negara Yaman iku terkenal negara seribu wali Negara Yaman iku terkenal negara seribu ulama negara Yaman tapi hari ini negara Yaman kuwi hancur lebur peperangan saudara sing oraana rampunge negara Yaman Yamaniku. Dering dangu malih negara Sudan. Negara Sudan niku 100% Islam, Pak. Kabeh wonge memeluk agama Islam. Ning dina niki Sudan niku perang dhewe-dhewe, -dew Islam padha islame. Ratusan ribuan orang meninggal yang tak bersalah. Dering dangu sing geenget niki pales Palestina. Nggih wonten Bu. Palestina. Palestina niku sakniki rupa negara, Bu. Palestina niku sakniki wis hancur lebur ora rupa negara. Kula diceritani kalih rencangku kula ngeten. Gus, ning Palestina niku, Gus, wong lanang-lanang Palestina sakniki niku kathah sing sedo Wong lanang-lanang Palestina niku niki kathah sing mati, Bu. Mulane rondo-rondo akeh iki Palestina. Mulane bapak-bapak telahap nek kepingin oleh rondo ayu, irunge manjung, kulite putih, dedeke dhuwur, bodine mekdut kaya gitar Spanyol, Rabio rondo Palestina. Ning tak jaluk aja, Pak. Engko lebare perang wongan. mending rondo telah hap mawon, nyata ini sih meliding-meliding, ayu-ayu, Alhamdulillah, rincangkuloh cerita, malekos, wong lanang-lanang, Palestina kini Arab Jumatan, nang jerosa, kelambi niku ku ngesai bedil, ngesai pestol, ngesai granat, arak mangkat jumatan nangsa klambi kok ngesai bedil ngesai pistol, ngesai granat anek bapak-bapak telahap nih arak mangkat jumatan ngesai apa ya pak lintingan ono sing ngesai duit mboten onten duit piro pak rong malah ono sing parah kok gambar pati murah piro kue sewu Ana sing luwih parah meneh. Nggawa dhuwit receh bekas kuian Parah mboten. Ning ra apa wong sedakoh niku derajat, sak ikhlase nggih mboten. Wong mriku Palestina, bapak-bapak acara maka Jumatan kok ngesai bedil, ngesai pistol, ngesai granat, Masya Allah Pamit karo bojone, garwane sing nang omah. Nyai, aku tak mangkat Jumatan, Sik ya Nyi, tulung dongake slamet mangkate, slamet baline ya Nyai, Arak mangkat Jumatan iki pamite ngono Bu. Bojone sing nang omah niku dipamiti karo sing lanang do tangisan, Nggethe prok ndeprok nangis nggih Kangmas, nggih kula dongakaken saestu. Mugi-mugi penjenengan anto ipun sholat jumat paringi selamat tindae Selamat kundure kang mas tak dongak kisah estu Bapak ini maka jumatan saumah do tetangisan Masya Allah ngenes nopo ngenes bu Prihatin nopo mboten Prihatin Boso tekan masjid bapak-bapak Palestina niki takbir melu imam Allahang gebar mripat dotolah toleh atine dawas-was do atine dong grentes samar-samar nalika salat ana bom jeblok samar-samar nalika salat ana tentara ngamuk Masya Allah tak takon Bu salat plirak plirik Salat kok atine ngenes saged khusyuk napa mboten? Saged khusyuk mboten Pak? Mboten saged khusyuk. Wong syaratte salat khusyuk niku kudu khudhurul qalbi. Atine madep mantep pikirane mantep lillahi taala. Syarate salat khusyuk. mulo alhamdulillah bapak-bapak awak dhewe dadi wong Indonesia dadi wong telahap sing mesjite aman, sing mesjite tentrem, mesjite aman, salate bisa khusyuk, alhamdu lillah. Mula kula usul Bu karo ibu-ibu telahap, nek bapakne arek mangkat Jumatan, aja lali gawani bantal karo kemul. Men pindah turu sisan, mesjite aman Pak. Nyabantal rukmul gawa. Ah wong bapak-bapake nek do ngrungokke khutbah lak jodan khusuk banget to. Ng ngantuk, ngasik do ndingkluk Ngerti-ngerti ngantuk. Ya ora Bu. Aku cok wayah khutbah nang omah lho Bu. Karo ngadeg ngdelok pengunjuk do teklak-tekluk. Do ngantuk. Masyaallah. niki syukur alhamdulillah dadi wong Islam teng Indo Indonesia muga-muga keamanan kedamaian isi iso istiqomah tekan putra wayah Allahumma amin wis pas sak jam terus ke teras terus sampeyan penak ri jagong akhirnya sing bengak-bengok sing terakhir sing terakhir paling terakhir lek like dongani ya Mas sama yang selak pegel tau gue mboten mbok muni empun ngoten to nggih nggih ngono nggih to kok nggih ngono wae aku lek tak medhun darani kok ngene iki rasayah po pindah nggon pindah rono-rono kon sing terakhir muga-muga kumpul awak dhewe teng mriki ana barokahe ana manfaate ana maslahate Allahumma aku nek urus sampeyan jan ya ya tenan pengajian domaca, macak ayu-ayu wong ngono kae. mbok gedhe ti tanah kae. Bojone Slamet kae. Bojone Kang Yono kae mburi-mburi kae. Wah, make upane ngasih kuandel banget. Nek disentini 5 cm kayane wedake sampeyan. Meneh sing ngarep-ngarep rada enom-enom ngene iki. Le awit bar subuh. make up e kabeh kone Faslin kone Okana. Ah nek nggon aku make up -e ya rada gaul MS Glow. Darane kiai panggung e ra make Mbak? Make upan. Kala MS Glow Men kanggo wong lanang, ya to? Men glowing wajahe, e, men putih, ya Pak ya. Ah nek ngaji kok ora make upan, wah jan ireng-ireng kaya bapak-bapak ka. Kuyun <goyon> ya, Pak. Ya ana modale ketok glowing kok ngene iki. Ah grup rebana pancen wis ganteng-ganteng ya. Ning wis do apa urung kok? Oh, urung. Urung do payu. Dereng kepengin rabi napa? Dereng. Sampeyan iki ora rabi, urung karep rabi iki lemergo urung oleh apa pancen rapayu payu. Hah? Yo urung oleh yo rapayu. Wah, set. Monggo to, Mas. 2024 ki lho. 2024 stok wong ayu ki sarak entek tak kandhani. Sampeyan nek ora ndang-ndang wah. Pengin pengin njaluk dongane men cepet rabi no, mboten? Nyuwun mboten. Nyuwun napa no, mboten? Tiroke, tiroke rebana-rebana sing rabi kuwi. Ayo tiroke bismillahirrahmanirrahim. Allahumma tekong golek wis kuwi <Vision> lakoni mawon insyaallah gampang jodone Allahumma insyaallah pengajian ngasek dilakoni ngasek sore-sore ya isih semangat alhamdulillah padahal lek delok saka kene iki ana sing sikile ongkang-ongkang ana sing bokonge kleset-kleset ana sing do teklak teklu hayo ngajine wong NU nggih ngeten iki nggih Bu sikil pegel ya selonjor bokong panas ya klesat kleset mripat ngantuk ya merem hayo ngaji NU nggih ngoten niku ning jagonge jenengan ting mriki Masya Allah, cara kanjeng nabi Bu cara kanjeng nabi kanjeng nabi niku dawuh Jolo soka satan fi majlisil ilmi khairan laka min alf raka'atin Padahal sing rawuh jan okeh okay kok ning ibu-ibu sing jawab Allah tok ming wong telu kayane Kahe kudung ireng kae. Kudung jambon karo mburi sing gek Apa nang kene iki nek ana kiraat-kiraat diwaca do njegidek Ora dijawab Allah mboten nggih. ngantuk ngene iki. sing do jawab Allah, maten, kaya, to to Mulanya, sing, donjawab, Allah tak dongake rezekine lancar. Amin. sehat. Iso ziarah Mekah medina Putra putri soli solihah. Allahumma Amin. Sopo Putrani sapa putra iki nang kene sinten iki? Oh, Ya bocah sing saleh, Allahumma Amin. Baleni po, Rabbu? Baleni mboten. Kaya guru TK rapopo bulan balen. Julusuka sa'atan fi majlisil ilmi khairan laka. Min Alfi Rakaatin Nuragumun Bar Seneni Kanjeng Nabi Nikole Dawo Julu Suka Saatan Lungguh musajam Jam fi majlisil ilmi ing dalam majlis ilmu ing dalam majlis ta'lim ing dalam pengajian sing janji kanjeng nabi khairun laga min alfi rokaatin ganjarane luwih apik tinimbang sholat sewurokaat Alhamdul llah me ngaji tok lobu Ming lenggah setunggal jam tok lubu ganjarane kok luwih apik timbang salat sewurokaat alhamdulillah Niki tak takon sing rawuh wis tau njajal salat sewu rakaatpontin na no apa dereng aku no jajal pengin bodol boyenya M lenggah ngaos tunggal mbak ganjarane kok luwih apik timbang salat 1000 rakaat alhamdulillah. Mula ayo sing do semangat pengajian nggih Bu nge? Mbah selapanan, mbah majelis taklim ibu-ibu, mbah leyasinan, mbah pengajian halal bi halal. Penting do mangkat, do semangat, ra peduli ini sapa. Nggih mboten? Ah nek kiyane kaya kula enom tur ganteng, ayo member nek sing rame sing rawuh. Aeso poe penting semangat ngaji Allahumma amin lirido illah wali syafaati rasulillah wali ijabatil mas'ul al-fatihah a'udzubillahi minasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim malikiyaddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in udhinas siratal mustaqim صراط الَّذِينَ أَنْعَمْتَ عَلَيْهِمْ غَيْرِ الْمَغْضُوبِ عَلَيْهِمْ وَلَا الضَّالِينَ آمِن تُنْغَنِي سِنْتَن تُنْغَنِي سِنْتَن سَكَالِيَان بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين حمد النعيمين حمد يوافيني أما هو يكافئ مزيدا يا ربنا لك الحمد ولك الملك ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد اللهم بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم حصل مقاصدنا يا الله مقاصد الدنيا ومقاصد الاخره واقض حاجاتنا واقض حاجاتنا واقض حاجاتنا بالخير ببركه شهر رمضان. wa bi barakati syahri syawal wa bi barakati siami ramadan wa bi barakati tilawatil qur'an wa bi barakati qiyamil lail wa bi barakati zakatil fitrah wa bi barakati silatul wa bi barakati halal bi halal Allahumma rizukna ilman nafian wa amalan mutakabbalan wa rizukun halalan tayiban muasaan يا عزيز يا غفار يا عزيز يا غفار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبركه وسلم Subhana robika rabbil izati amma yasifun wassalamu alal al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mekaten telan semanten ingkang wagat dalem aturaken kathah kalepatan nyuwun pangapunten matur suwun sanget sampun kersa mirengaken usikum wa iyyaaya bitaqwallah assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.